وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وهو الله الذي خلق الليل والنهار كان ديتاكن ing wengi lan reino gawe rino ya Allah gawe dalu ya Gusti wasyamsa lan ing srengenge wal qamar lan rembulan rembulan wektu dalu srengenge wektu napa rino wawaw ta Allah alladhi khalaqaiku zatkan zatkan ladhi al-layla ingri wengi wal-nahar wal-syamsa lan ing serngenge wal-qamar serngenge waktu rino rembulan waktu nopo dalu wawaw ta'Allah iku alladhi khalaqa al-lail yaiku zat ingkang dadekno ladhi al-laila ing dalu wan-nahara lan raino wasyamsa lan ing srengenge wal-qamar kulun utas kabene tanwin wa'an mudhaf ay minal mudhaf ilah sangking mudhaf ilah an mudhaf ilah kulun minas syamsi wal qamar wa tabi'ihi lankang anut kang anut asyamsi wal qamar wa wawtai tabi'an ujum fi falakin ing dalam cokrawala mustadirin ingkang bunder katohunati kaya guilingan bisama ing dalam langit iku yasbahuna padu ngelangi kabeh yasiruna padu lumaku kabeh bisur'ah kana kasabihi kaya perkulo sing ngelangi filma walid tashbihi bihi lan krono nyampurna nobihi kelawan sabih kullun fi falaki yasbahu iku ngelangi lho ngelangi ya obah-obah kok ngelangi ya mulane bakale langit iku kosong sangka srengenge sangka rem sangka lintang mergo kene mergo rusak rusake ora iso obah-obah eh lah tembung ngelangi iku nulayani banyune eh? Nek banyune ngalor, kue ngelangi parake ngalor. Iku jenenge ora ngelangi. Apa? Ngentir. Zamanlah lagi Quran iku penak ya Allah ya Rabbi. Lah saiki dijamakno jamak muzakkar salim kaya yasbahun. Ya waune wau jamak. Kaya wong sing diakal wae. Mereka uang itu nanti akal
Israel iku melaku iku sing sak benere melaku orang ngente. Orang ngentir. Tapi aja karo wong kafir ngentir. Ono angin kelor, para gitu. Angin mergo kelor kok. Lu piye ngono kok saiki ngene kentir, Kang? Iki Allah. Dadi wong Islam iku ora kena ngentir. Lho kok iku kiai kok kentiran ngono. Dua saiki srengenge karo rembulan iku. Ya Allah ya Rabbi. Parake kok ngulon kabeh. Iki jenenge kentir ngulon. Lah hakikat mlaku ning ngetan. Lah mulane wong sing didelok rembulan, ya aja ndelok sereng. Mulane ngibadah nganggo rembulan. Surah sapar mulut iku rem. Aja kok Januari, Februari. Oh iya, iki Quran. Quran iku koyo ngene, bagus. Wale manusa iku diarani candra. Candra iku rembulan. Kuwi kaya rembulan iki delok. Bulan-bulan gedhe ora ana srengenge, srengenge gedhe ra ana. Hah? Kuwi ku anu to rembulan ji kaji. Piye wae parake ngetan. Mergo mlaku iku nek ngetan sehat. Man delok omah iku nek ngadep ngetan ra sehat. Wong omah kok ngadep ngetan ra ngono. Mergo mlaku iku parae ngetan. Mulane cara Arab kidul iku tengen, lor iku kiwa. Nggih? Yaminun kidul simalun lor. Dadah, wong kapan tangane kiwa ning kidul. Tengen teng kidul iku madhep ning ndi, Jaja? Lamun delok. Mulane ana sing cara arep janubun kidul simalun lor. Janub maknane nyekel. Nyekel iku tangan tengen. Itu dadi ngadep ngetan. Dadi wong iku nek pinter ora kok kentir. Mlaku kengetan gak iso ya sithik-sithik. Kaya dene rembulan. Rembulan tanggal 1 teng pundi? Teng pundi? Tanggal 14. Niku ngremet ngetan apa ngremet ngulon? Jadi apa yang ada langit itu para yang ada nanging suasana apa yang ada ngone orang yang gelondongan para yang ulon itu lho lintang ada yang kentir nemen kaya serngenge ini rembulan ora patek kentir mergo ije ngetan sidik-sidik panjang kuatku itu ngetan kok. Terima sidik-sidik nek ngetan. Iki rembulan. Paham napa mboten? Dadi donya iki meh kiamat. Mergo donyane parake ngulon meh suruh. Ning kowe supaya aja nang kesusu kiamat nek. Kiamat iki suwekno sidik. Dadi wong kok ora ngesusoni kiamat iki jenenge duwe ikhtiar. Lah iki ten donya iku ra kiamat iku nek ijo ana wong sing eling ning pangeran. Ki wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ra gawe jin manusa
supaya padha ubudiyah ngibadah marang aku. Saiki wae kentir yo kentir sithik-sithik. Wong panjen wae kentir. Ning ngono yo ngono, ning aja ngono. Ijeh tetep kowe ngibadah, ijeh tetep kowe maca Al-Qur'an, wae senajan wae bar magrib padha ndelok TV, ra ngoten to nggih. Ijine kowe ora kentiran. Kaprahe wong kentir, anake kiai wae kentir. Paham napa mboten? Lho niki Allah oleh ngendikaken. Aku gawe srengenge rembulan. Lho srengenge karo rembulan niku kok didhisikno rembulan? Mergo rembulan iki sing ora patek kentir nemen-nemen. Lho bareng srengenge kok blung. Mlakune ngetan niku ora patek kuat. Mergo gedene napa geni. Paham napa mboten niki? Mulane ning kene jene kulun fi falaki yasbahu. Dadi maknane Quran niku la ilaha illallah. Wa huwal ladzi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamar. Kulun fi falaki yasbahu. Wa huwa Allah iku allazi zat khalaqal laila dadekno dalu wan nahara lan rino wasyamsa lan srengenge wal qamar kullun fi falaki yasbahun kabeh iku silem apa silem apa ngel saiki ngelangi kowe mubeng mubeng senenge yo mubeng nggih ning ora patek kuat mubeng nemen-nemen dene mergo adoh karo bumi lho jajar Gusti Allah Subhanahu wa taala moro parek saka bumi moro keparek dateng Gusti Allah. Wani Nabi Adam diceblokno ning bumi. Mergo sakniki delok nek srengenge ning langit sak kaping 4 ado karo bumi. Rembulan langit sak nomor 1. Kowe untung ijeh manggon ning bumi. Mulane bumi iki dadi pokok ugeran wong keparek menyang Gusti Allah. Ning cobane akeh. Sujud ning bumi. Mulane sujud iku ape ndi nganggo sajadah karo ora? Jere Kiai Sitoe ora nganggo sajadah wae. Mergo jenenge langsung sujud marang bumi. Paham napa mboten? Mulane Kanjeng Nabi sujud batuwe gupak bumi. Ora diusapi. Setengah kiai ojo nganggo sajadah kuwi. Mergo ning masjid ku nek nyampe ana sajadah pantes ora karuan. Lho iki napa mboten? Si are agama iku nek ana wong lunga masjid sajadah disampirno ning pundak. Beda karo ngelunjung kaya santri ganti sajadah. Si cahaya kiai ini nganggo sajadah le mergo siar agama Islam. Mergo ngetokno agama Islam iku ganjarane gedhe. Sing sitok gak. Mulane kiai ku suloe kowe enake ra karuan. Dene ana kiai ora pate suwe ora guri-guri iki wae. Ngalor ngalor kabeh ngidul-ngidul kabeh. Jengene urip kabeh mati kabeh lho engko sik ta. Jiti jibeh apa? Jiti tiji tibeh mati siji mati kabeh eh ayam muda ini rumah no iya jadi
dereng kiai nesita ora usah anggot sajadah. Sebab sing didelok besok ning swarga, mlebu swarga glundeng mergo raine padhang. Lho rai kok iso padhang mergo batuke ditumpangno ning bumi. Bumi iku panggonane sujud. Mulai bareng Nabi Adam ceblok saka swarga sujud pirang-pirang ewu taun. Akhirnya Nabi Adam keparek menyang Gusti Allah. Lho gene ya kowe manggon ning bumi kok malah adoh. Saka Gusti Allah kok ora kaya mbam Nabi Adam. Gini wong sing ora patek roh wong tuwane. Bareng Nabi Adam sujud diselir dening Allah. Mulane aja ndelok panggonan, ning ndelok parking ati. Senajan ning swarga ning adoh saka Gusti Allah ndek anak kafir rupane Qabil. Senajan ning bumi adoh saka swarga kagungan putra asmane sinten? Habil. Ini bumi. Niki Allah oleh merengetaken. Kowe supaya dadi wong sing ngelangi ya. Ngelangi ku ora kok kentil. Dadi ning jaman akhir senajan kaya apa wae rekasane jaman akhir kowe tetep nyekeli tuntunane agamane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja sampai ora karu-karuan. Ora kuat saiki kaya dene rembulan kaya sereng ngene. Lu srengenge iku nggone donya. Mergo geni. Geni ku nggone napa? Donya. Ora patek kuat mlaku. Sedina mung sak derajat. Mulane srengenge iku mubeng ngalam donya setahun sepisan. Mergo setahun iku 360 derajat. Srengenge mubeng saben sedina sak derajat. Glathuk-glathuk kowe nek isih mlaku tak kandhani. Cara saiki sithik-sithik salate kadang kondo sithik-sithik mung dadi kondektur. Upamane niku. Lu jajal lho yo salate kondektur iku luwe apik. Mergo kadang kiai yang didadekno kondektur tambah ora salat. Wong pirang-pirang kiai ini moyo i petinggi, aku ngono, ora kaya petinggi. Lu bareng kiai ini jadi petinggi, walah tambah gak mesir aja. Onten apa mboten niku? Gatah. Iku pamane mawon. Wes. Wasyamsa wal qamara kullun fi falaki yasbahu. Padha ngelangi kabeh. Yasiruna padha mabisul aten kelawan gerak kelawan gancangan kasabih kaya kang ngelangi filma. Walit tasbih bihi lan pon yuprakno bi kan sabih utia ditekaken ata atanekan Allah. Bidomiri jam iman kelawan domire jamae wong yaqilu kang diakal sapa wong supaya kowe iku kaya lintang ngono ya lintang iku delok wae para ingetan kabeh ora usah cepet nemen-nemen kowe tak kandhani wong panjen kuatemu iku mung tukang ngedos ngedos mukon poso sapa sing kuat. Ketul cuma yoi wong ngedos kowe tak kandhani ya saiki lentang para ingetan iku macem-macem ono sing cepet ono sing kenek mau delok kaya rem bulan ono sing cepet suwengi wae kok kowetan kok kulon sampe ape surup wis tok wetan iku wernane napa lin. Gak ana sing kentir.
Lha duto ana manusa iku wernane macem-macem, oleh ngibadah ana sing kentir nemen, ana sing ora patek ken. Iki wa ma ja'alna li basharin min qablikal hulda afa imitta fahumul khalidun. Wama ja'anna lan orang dadeno ingsun li basyarin maring manusa min qablika orang dadeno al-khulda langgeng mesti mati ne ail baqa fi dunya. Aku orang dadeno sapa wae sing langgeng gak enek mesti bakal apa mati. Cek wong iku Islam, cek ora napa Islam. Afa imitta apa talam mati sira fahum al-khalidun gak mesti mati kabeh kowe yo mati aku yo mati via ing dalam dunia. Ora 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 ono mesti mati. Fal jumlatul akhirah mahalul istifham. Utawa jumlah kang akhir iku panggonane istifham. Jadi ora ingsun dadekno. Sapa wae langking gak ono mesti bakal apa? Termasuk kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fal jumlatul akhirah, jumlah sing akhir. Mahalul istifham al ingkari, iku panggonan istifham kang bangsa ingkar. Manusa ora ana sing langgeng. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Utes kabene awak-awakan iku ngicipi fit dunya ing dalam dunya. Nuipati fit dunya, ning dunya mesti mati. Sing gak mati iku sapa? Mesti napa? Mati. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal hulda. Aku ora dadekno manusa sedurungmu ing langgeng. Balik sekabane wong sing ana ing bumi mesti napa? Kullu man 'alaiha fan. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Sekabane apa ning bumi ku rusak, sing tetep mung zate pangeranmu. Nek iku gak rusak iku. Lah dadi mulane sampai apa yang mati termasuk Nabi napa ki ki wa ma ja'alna li basharin min qablikal hulda apa ae mati kecoba senajan Nabi Khidir ya mati. Lah mulane setengah ulama Nabi Khidir iku napa? Paham ya? Dene aja ana Nabi Khidir iku karek bayangane. Jiwa niku ana jenenge wali wali Zambil. Ya, iki dongeng ya. Wali Zambil iku meh ente-enteane wali. Kula menangi murite wali Zambil. Lan alhamdulillah kula. Kula syukur senajan ora menangi wali Zambil, aku ijin menangi murid. Entek-entekane wali, mulane wali saiki iku mbah. Ijin ana wae wali. Malah waline rokokan. Lambuh gak ora. Aku iki anut kiai-kiai ngono wae gak iso apa-apa. Ana jenenge wali napa? Iku sak rohku terakhir wali ketok. Dia ni wakai wali katon. Terakhir wali katon. Iku ceritane wali nopo. Ono wong Jawa. Akhir wong Jawa. Iku wong Jawa. Iku ya Allah. Wong Jawa.
wong Jawa iku akhir-akhir iku oleh ketilasan keapian. Ulama ning Mekah entek-entekan. Bareng entek digawa ning tanah Jawa. Ning Jawa Kiai Mahfud Termas. Ya. Ana murid-muride wali napa? Duwe mu ana wong Jawa tu. Jadi iki crita nggih, gen-gen sampean nggowe lingi-lingan. Nggowe lingi-lingan. Wong Jawa telu iku njajak meguru ning wali napa? Kepengin dadi kiai. Wong panjenengan Jawa iku senengane dadi kiai. Sampai poso dalail, sampai eko iki. Tibane ora sida dadi. Murite wali Zambel telu niku. Ora tak kandakno iki. Sapa ora apik. Nek wis dhewe-dhewean aku arep mati tak kandakno. Nyuwitane wali Zambil. Kula niki kepengin petuk Nabi Khi. Iki kon poso kon wiridan wali Zambil iku Mekah mergo. Wiridane ning ngarepe sumur Zam. Lah telu niku wah meteteng meteteng. Jere wali Zambil, engkok nek pancen. Kowe wis petuk wali Zambil. Ora kena mau kandakno sapa-sapa. Kudu mau kandakno aku siji-siji. Siji-siji kok ora kene bareng. Antri sing sitok kandha, sitok ning jaba. Kok dikandani dhewe-dhewe. Wis poso. Mateng-teng wiridan telu bareng jejer. Bareng jejer. Akhire suwiji wektu dadak wong telu iku petuk Nabi napa gini. Dadak dhewe-dhewe. Sing sicok rupamane ana cah cilik kok kurungan. Coba. Dadi terus dirakut. Sing sicok rumangsane ana wong nganggo serban. Nganggo jubah. Guanteng numpak jaran dilakut. Lu sing sicok kok ana wong wedok lemune ra karuan. Utawa dhewe-dhewe. Wah, kula menangi iki. Telu niki sebagian apa? Sing siji sing rupa cah cilik maju dhisik. Kula niki wah wali Zambil. Jurune wiridan ku setengah turu setengah melek. Sumrap yang numpak jaran kok lari alit. Ganteng ora kakuang, kula rakut. Iku kowe ya iku petuk Nabi kita. Lah kowe iku dadi kiai nang cilik. Kiai cilik. Ya kowe katek ning Mekah iku lho apa kiai cilik wae. Mekah iku panggonane kiai gedhe-gedhe. Kowe ning kene tambah ra payung kiai cilik. Wis ndang mulai wae. Nah iki sing sicok teko. Kulo petuk kiai jubahan gedhe kulo rangkul. Oh kowe iki bakal dadi kiai gedhe. Ora usah mulai kowe. Ini Mekah wae. Muniki guru-gurune bapakku. Gurune mbah-mbahku. Ora tak kandakno nang wong akeh. Kudu dhewean. Gowo macem-macem niki. Lah sing cilik ki mau. Ya Allah, kula menang ini. Apa mati niku? Tak dongengi wali Zambil, aku digap yuk. Mau mati kula niki, Gus. Semenek mati sampean sing nyalati. Dene niku kula sing cilik niku kula. Kula sing matur teng Kyai Nyai Zambil niku, mulane kula teng tanah Jawa mriki niki nek mati kula sampean salati. Urung ana sak wulan mati kula salati. Lah sing petuk wong wedok mau kowe ndang mulai wae. Woi jadi kiai nang seneng dunya kok ya.
Berarti mangko wis nang donya ora anggur ning tanah Jawa, ora pate dosa nemen, nemen. Paham napa mboten niki? Niki niki Allah Subhanahu wa taala. Niku sampean angen-angen. Kula mung menangi diapakno. Nun. Niki Allah Subhanahu wa taala. Dadi iki kabeh Allah Subhanahu wa taala gawe kaya mengkene. Wong iku bakal apa? Mati. Nek wis arep mati kadek ngene iki ngalah mati. Sing kiai cilik mau baru tak dolan. Ya Allah, Gus. Gus kula Gus sing niku kula niki Gus masih mati kula. Mati tenan dadakan. Kula salati yo. Sapa iku ora tak kandhani. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sekaben awal-awal ini ngicipi pati fit dunia wa nablukum bisyari wal khair. Kue tak coba bil khair iklan bagus. Eh Allah wal khair. Iku kue pekir ya coba, sugah ya coba, ngalim ya coba. Nye? Nye? Bento ya coba. Kue kaji bento, dicoba bento. Wong kaji wae kok kaji bento kowe ya. Heh. Wane wong niku repot saiki iku. Sampeyan ndongaaken kaji, kaji bolak-balik karo wong bento-bento. Sobane Allah kaya ngene. Wana blukum kowe anti kaji padha karo anti Nabi Adam. Repot kowe. Ana wong kok anti kaji padha karo anti Nabi Adam. Mung Nabi Adam iku isite dhuwur pangkate mergo sause kaji. Paham napa mboten iki? Kowe kok jakaji bolak-balik rumangsam. Oh, engko sik tang engko sik. Iki dhewe Allah Taala wana hukum iku coba kabeh. Bisari kelawan Allah wal khairi lan bagus ka fakrin kaya fakir wa ghinan. Wasaqamin lan lara, wasihatin lan waras, fitnatan kelawan dadi fitnah. Linang huwas wani atas biruna apa tasabar sirakabe watas kurunan syukur sirakabe wene dikparingi coba sabaro ilingok wene dicoba iku mergo lakonmu dewe ana wong kok loro iku ya mergo ilingok wene gini kok diparingi loro mergo lakonmu kurang apik. Paham apa mboten? Ana wong kok diparingi sugih ilinga iku rahmating Gusti Allah. Mulane ngekeh-keken ana basa Jawa. Ning aja kaya wong Jawa, kapan wis lomo dienggo terus-terusan, sinten sing paling lomo. Lah pe apa ajeng narik elis repot iki. Atas apa ta sabar sira kabeh, atas kuruna lan syukur sira kabeh. Allah ato orai wa ilaina turja'un lan maring isun bakal dibalik no siro kabeh ora kok maring liane Allah niki we sabar ta ora sabar we betah ta ora betah iki coba sangka Gusti Allah